juragan. Tak cipta dadi Werkudara Petruk. Oke. Dan persis terus asli mirip tenane ya kuwi nyawamu ming sedhela konangan Werkudara. Wah sapa madani karo aku. Nah iki kok kaya ngebas ki sepuyere dikendhokke kok sepuyur ora arep tak kendhokke kowe kirane elek Werkudara Gwajul sisan kowe. Bagong, aku bendaramu. Prek. Wow, aja kaya ngono. As. Liyane do ora ngerti kena, aku ngerti sapa sejatine kowe, kandhake asline kowe. Bagong. Aja Bagong aja tok kandhake iku ndak malah Kakang Brataras rasi kabeh. Waduh. Jian iki nek ora digugah ya ganggu Petruk ya gugahan. Gugah Bagong nek ora digetak tuman wae. Nek ora digetak bocah iki ora bakal tangi wong bojone nek gugah dikebyur banyu. Oh iya. Wah, apik tenan. Gareng iki senane ganggu lagi ketemu widodari e. Waduh. Widodari sapa? Betari Marsi. Oh, Betari Marsi seneng aja. Wah, ayo kaya ngono itu. Iya. Apik tenan iki mau. Setya bekti, setya tuhu, setya bekti ora ngawur. Bacot ki rek aku jan liar-liar tenan menikmati. Ya iya. Engko ningno gentenan dukung Bargareng aku terus kowe. Oh siap Ustaz. Siap ke lagu. Ya. Kanggo pinanganten sak kanone. Ayo genti kowe ngaturi sapa, Tru? Mbak Tatin. Ya. Pas. Aku iso maca batine Tatin. Kowe iso maca batine Tatin. Mesti kadung tresna. Aku senengane mbedheki ora. Oh iya mesti nek ora kuwi engko mesti apa jenenge iki? Mata Indah Bola Pingpong. Bulane sapa ora? Mata Indah ki matamu kuwi reng matamu kuwi ora. Mau pripat kira kok di mata-matake. Ya. Senengane gareng mak clekop ning marahe. Aneh ngono lho. Ayo Tin, nembang apa? Gini enten 3 pilihan, Pak. Apa 3 pilihan? Nah, coba kayak apa? 3 apa 2? 3. Kasiron cengengesan ora mecek wae kowe. Sapa ta? Sing Jogoson iki ganti Jogoson malah ming. Terus merem. Ayo, apa 3 pilihan? Wonten pamundutan impen terus apa? Dadi-ati kalih lingsir wengi. Terserah kowe, arep milih sing endi? Panjenengan nyuwun apa? Aku sak ngarepmu manut kowe. Iya, ayo terserah kowe. Kowe kok mletot-mletot lambene iki sliliden apa? Adem, Pak. Adem apa bar mangan pempek mau terus liliden ora. Pundi? Kuwi? Mboten kok. Oh, wae kok dilangi sik kono. Dinganane iki lho. Ngono kuwi. Ra ono. Gong orang gila nih ora. Yo, nembang apa? Napa, Pak? Ayo, apa ki mau 3 pilihan? Impen lingsir wengi kalih dadi-ati. Dadi-ati wae sing apik. Ya. Nggih. Selak ngentut aku malah. Lha ngampet tenanan malah metu mburi. Kene iki nek kowe arep nyuwara ki aku melu mampet malah. Nah. Kok iso persis to Gong lambemu ki? Cangkem ngarep dijokke. Dipadalke untu terus disebul. Berkah Petripun Bu Prabu.
suarane. Ngapa? Ora ming suarane sing persis. Apa nih? Cangkeme. Keparat kok bisa. Ya. Kekarane. Tutu bondo. Lho, iya patuladan. Gegarane wong rabi iki ora bondo, ora rupa. Mula josok gampang kepilut. Ya, ngono lho, Gong. Bener kuwi wong bagus, ndek bojo bagus, pikire gerus. Ndek bojo ala nyukupi apa-apa. Lho, malah penak. Iya, tur mesti tresna. Ngono kok wong lanang ya aja gampang kegiwang karo lambe abang. Ya, tegese aja gampang milih wong ayu. Ayu iki relatif. Ana ayu sing pancen iso njunjung derajate piyai kakung. Ana sing ayu ra iso njunjung derajate piyaiku kakung malah njejembri. Lobok kembene kendut ta piye? Ya iya. Kata-katamu pancen apik. Ku nggo patuladan to. Ha iya. Terus among ati luput pisan kena pisan luput pisan kena pisan Gong. Durung mesti nek aku ki luput pisan kena pindho biasa. Ora dimake kok. Iso sing nyetel sapa ya, Kay? Hah? Krungu seru banget ya. Sapa? Ya ora apa-apa kok ya. Karang iki ora puas nonton secara langsung, nonton streaming. Dadi mripate sing kene ngematke kelir, sene ngematke HP. Ya iya. Yen gampang luwe gampang Yen angel ya Pak itu mengganggu rasah digagas kowe iki santai wae to. Ayo yen angel pungkasan ya Reng tan kena tinumbas arta lho wong tresna iki ra iso dituku nganggo dhuwit ngono kecuali nek tresna sesaat bisa dituku nganggo dhuwit iya kuwi ana nggone
Nggone ngendi reng aku ora ngerti. Ning diceritani wiyaga-wiyaga kuwi. Tibake wiyaga jan ora. Ya. Tan kena ati nombas arata kowe yang ngrimune ana sing elek kok sing ditibake kanca-kanca nah njur kowe dhewe ketok apik ketok resik no kuwi reng ya ora ya kanca-kanca ya elek tenan kok terus kowe ndane kowe ora ngerti soal sik nek kowe muni kanca-kanca sing nglentemi lho sing nglentemi nganti tak alem lho nabuh tanpa noleh tanpa guyu sing dimatke ya wilahan nong ning nong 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 ngono ya ping wis ora ana liyane sing diperhatikan kuwi nabuh sing sejati kaya ngono mergo wiyoga wi wis ngarani yoga ki tapa wong nabuh iki candrane kaya wong tapa sing dimatke wilahan oh iya ya liyane karo totong totong ya nek ora ngono ya nyacan ame nyacak kok ndase katut pokoknya penuh dengan action nek kanca-kanca iya iya wis ora apa-apa ya wis ben wong ya ciri khas dhewe pokoke tak biji ki ngapik nabuh ki ming slentem karo gampang wis gampang ku ya ngengetke wong ya ora wani gampang ngetik kancane ya ora wani ming mligi nabuh sewengi tos ngestokke dawe juragane ora dingetke wong iki mbok bener mbok ora sing penting obah oh iya akarang do gleleng-gleleng kok ya sing meking kuwi po wah anggere muni langgam dan lho kok dadi sampak menyura dadi sadar ora ayo liyane gleleng-gleleng tenan sing ngendang ku ya anteng sing kandha sapa iki mau aku wis bedhek kok talu mau iki cah iki nesu apa ya aku talu kok gututum semelangku ki nek duka ayo nek duka ki serampan papane apa tak bocah ayo wis nan iya wis sing gender sing gender iki ya tewajuh iki men gender tok wis ora panganane jaluki kancane wis dikekke kowe gender to ora iso mangan nek gorene nyo aku tak ngelih ngono ayo warna-warna ya trek dimatke ki wo ayo urung kok nek penontone Gunung Kidul wis iya Gunung Kidul penonton bludak nganti do nang pinggir panggung kae panggris nang pinggir panggung ki rada mutuk-mutuk kae wah gayane luar biasa Wiyaga ki ya termasuk pemeras lho oh iya sing marahi nang kene iki penontonku berkurang akeh ki ya Wiyaga. Oh. Mergane anggere muni lungguh panggung, lho Pak kok teng mriki. Nggih kula ndak teng mriki nggih Pak. Nggih, rokok sewadah. Oh nggih ngono. Edanane heeh. Mulane do sugih-sugih. Heeh. Oh semeng iki ana sing entuk wulung wadah. Ya, kan omah jolke beras. Ha ya. Golek sing kaya ngapa
apa? Ya, ayo Den, diunekke nak. Nganggo jaiponge ora nganggo padake ora anjuk kon ngapa nggawa kendang jaiponge iya men disawang dienggo pentas nek nglagokke lagune almarhum Jujut heeh ora mata indah bola pingpong ana simpok keceblong gentong ana kae sepatu dali kulit wis to Reng aku pun tak suka arep apa ki to iso nggo bahan ya
ini dia. Pindah don meneh. Ya kuwi dadi ati, aku setya tuhu. Saiki sliramu, Le, cah bagus. Nembang. Kiraku kowe kan citra. Kowe lah, edian arep dibawani dhewe. Among tansana. Waduh. Nyuwun pambiyantune sapa, Geng? Arep nyuwun pambiyantune sapa? Iki paling apik, ayu iki sinembang. Termorek. Apa artine? Mbah aku mung ngrungokke suarane wong emang. Ana sing muni termorek. Kiraku, ayo. Nggih. Engko sing telu kae kon apa kok? Kon lari-lari wae ambek ae. Diabane Prastiwi tuk, wak, kiwon tengen, Teko barang ya telat e. Sapa? Wahyu nomor 2 saka kulon kae teko telat. Karena ya digondeli sing lanang kok ya. Ayo terpaksa dan dijegal karo sing lanang. Heeh to. Wis arep metu ngomah dijegal trebuk terus didengkul cengele. Mula tekan kene setengah 9. Yo. Pijer semaya ngono kae. Layang Ginawa Maruta. Layangku tak tombo. Menengo to. Cakepane apa ki mau, Gong? Ambal-ambalan nang ngenteni. Suwe angan teni ra
tekan tembung kledang-kledang lakae bocahe teko. Wah, plong nang ati terus. Ora kulino ngenteni ta, Tru? Ngenteni. Anggris teko kledang. Ya. Ya. Pijer krungu semaya ya pijer krungu semaya nek lembane rumah sakit ya pijer wong sambat aduh eling yen tak terakhir iki kledang lakae bocahe langkame apa Gong tak anteni timbuleng siluman dengkulmu ora sileming palwa kok siluman kaya judul ketoprak ya pindah meneh ayo wis ora ono kancane sing dijak guyu semakin dingin ya ya aku arep posisine kaya ngene iki nek muni semangat nembang tetep nembang terus iya
Slendro. Arep nembang apa neh? Supaya awake tetep anget njukuk jaket sik terus yo. Oh, jaketan sik nang. Oh, jaketan nek kademen aku wis tangane ting tresep kaya ngene. Njukuk jaket wis tetembangan neh. Yo, Kang, yo. Nyaneng talaka kadilangit mambang pantepas wulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Larasati mengendika ngadhawu menapa pangeran Brutalaras kula wonten dawuh Rama Petruk wis katon sowan mongko sowane Petruk ora bareng kelawan Kakang Mas Jodipati mula laosan dadak kumesar kang dadi penggalihmu aku tak ndangu marang sowaning Panakawan inggih menika langkung mrayogi pangeran Petruk dalem ndara piye mungguh kabur kawusanane nggonira ingsun utus supaya mboyong marang Kakang Mas Jodipati. Sampun kelampan sowan kok Den. Wonten negari Ngamarta napa sing dadi ngendikanipun Ndara Janaka pun ngaturke sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning nalika semanten wonten mriku lenggah Begawan Durna. Ngantos kula diya-diya kaliyan Begawan Durna tumunten dados peperangan. Ning awit pambiyantunipun Anoman nalika semantenipun dawuh dening Ndara, Kurawa bubar mawut. Tumuli kula dipun prepeki Ndara Werkudara, Petruk matura karo Janaka. Janaka wong sing ora iso njunjung derajate kadang tuwa, ora iso njunjung derajate Nalindra. Ing atase akeh nayaka kok konan Petruk. Kuwi tegese ora iso ngluhurake marang derajating Puntadewa kakangku. Ngaten niku ngendikane Ndara Werkudara. Iya. Terus Ndara Werkudara paring dawuh kandha karo Janaka, "Mbuh, kahanane kepiye anake ning sing baku aku wis kebacut saguh nyaguhi manten saka negara Ngastina." Ngaten Den, dados sowan kula gagar wigarten antuk karya Ndara. Nyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kakonang sulem soro tetahan padang
Kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga. Larasati, kula wonten paring adhawu. Mara maju kene Larasati, aku bakal sajarwo lawan kowe Larasati. Langeng driya mangungkung. Larasati ngerti dhewe ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Kakang Mas Yudipati ora sagu mboyong temanten saka Madukara. Malah Kakang Mas Yudipati luwih abot manten saka negara Ngastina. Kanthi mengkono aku ora ngluputake marang Kakang Mas Panenggak. Nanging olak-aliken rasamu petungen nganggo nalar sing ganep. Kabeh anak Janaka kuwi nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Ya kaya ngono kuwi nggonku ngglontah kelawan anakmu si Bratalaras. Wong kang kurang prihatin, wong kurang mersudi sarta kurang tapa brata. Muya gayuwa tansah cupet, jangkau mesti tuna. Dina samengko mesti bakal gagar-wigar. Nggone Bratalaras bakal dhaup kelawan Karnawati. Merga ora iso ngaturake Kakang Mas Panenggak. Aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Larasati, Mara Gage, bisa lan urane Bratalaras dhaup karo Karnawati kuwi dadi tanggung jawabmu. Aku wis ora bakal cawe-cawe perkara iki, Larasati. Bratalaras anakku ngger. Anakku Bratalaras. Ya kaya ngono kuwi pambekane wong tuamu Pangeran Arjuna. Nganti ora bisa menggalih kanthi penggalih kang pening. Aja sesak rasamu, aja banjur kowe ngopo ya ngger dibudidaya kepiye carane supaya bisa dhaup lawan Karnawati. Kanjeng Ibu, kula sampun kebanjur tresna kaliyan Kakang Mbok Karnawati. Menawi ngantos boten kasembaten anggen kula dhaup kaliyan Kakang Mbok Karnawati. Ibu klaturi ngikhlasaken dhateng putra kula badhe kesah saking kasatriyan Madukara. Lah pripun nika? Dadi kaya manten ten. Lah, ingkang putra gelo penggalihe. Krungu Petruk matur ngersanipun Ndara Janaka. Ndara Janaka dukane gandeng ora wani kalih ingkang Raka. Sing didukani putrane. Lah, anak durung ganep pikirane terus gelo atine mlayu kaya ngoten nika. Patobat, tututana Kakang Semar, tututana Kakang. Sabar, Ndara. Sabar, Den. Sabar, Gus. Bumi kuncing langit kelap-kelap, katon lir kekincanging risang mawe gandrung. Sabaran katuluwu kirmoyak mayik saking Dias Baliwur. Sabar, Ndara. Ampun gampang kogelan penggalipun. Kula niki wis kulina kaliyan Kang Rama. Bapak sampeyan niku nek duka nggih kaya ngoten niku. Ning tumrap kula dukanipun Kang Rama menika
Aja dilebetke enten penggalih. Ning Mang Petung Mang Saring niku pamecut tumraping putra Madukara. Kang Rama paring dawuh, anak Janaka iki kabeh kenggone opor bebek tegese niku lawuh. Wak guajul bokonge tenan. Opor bebek iki mentas awake dhewe. Mentas awake dhewe. Tegese ora gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Sakniki niki dadi pamecut tumraping sampeyan. Pripun sampeyan iso duwe cara supaya tetep lakon dhaup kalih Dewi Karnawati Ndara Bratalaras. Siwa Semar, kula kaya wis kentekan pengarep-arep rasaku. Monggo kowe ngerti Siwa Semar, aku wis ngomong karo kanca-kanca sakbarakanku. Yen to aku bakal dhaup karo putri Ngawungga. Yen to nganti gagal kaya mengkene tegese aku bakal wirang bebarat. Mula tinimbang aku wirang ora kelakon nggonku dhaup karo Kakang Mbok Karnawati. Seksenana ucape Bratalaras, aku ora nedya urip ana ing alam padang. Nanging sing tak goleni mung dalaning pati. Sampeyan nek omong ati-ati ampun cemlong ati. Mboten sae, Den. Redo mangawur-awur wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar panjiting turangga esti. Niki kaya Ndara Wisanggeni. Iya kek, aku sing prapta ning mapan kene. Ndak sawangsa kadohan lah kok Kakang Bratalaras nangis ning tengah alas. Mongko jarene arep rabi, wong arep rabi kok nangis ki ngopo? Mang takoni dhewe. Randi ragat, Gus. Bagong lambene. Sak penake dhewe. Iki piye to Mir kok men tancepe kok tumpuk-tumpukan kaya ngono. Mbaya golek nggon dhewe ora. Senengane ngesuk-esuk Semar ki ngarep apa? Iki dhisik-dhisikan kok ya. Mburi. Wong tuwa padake mburi. Wis ben ngono kuwi ndak apa-apa. Wangune bapak ki ya ning ngarep. Wis ora iso. Aku seneng kene mos diugrak-ugrak aku. Seneng kene penak banget aku. Iya. PW. Waduh, PW ya apa? Apusi wae. Posisi penak. Apusi wae ora. Wisanggeni. Apa? Aku ra sida dhaup adikku diadiku wong bagus. Loh. Ora sida mergane ngopo? Kanjeng Rama Jodipati ora saguh ngombyong manten saka Madukara. Nanging pilih ngombyong manten saka negara Ngastina ngombyong Lesmana Mandra Kumara Wisanggeni. Mula aku ora bakal iso ngaturake kuku Pancanaka panyuwuning Kakang Mbok Karnawati. Kanthi kaya mengkono aku ora bakal rabi lawan Kakang Mbok Karnawati. Kok sik to? Aja mupus. Lah terus nek kowe ora rabi arep ngopo? Aku arep golek dalaning pati wae isin urip ning alam padang. Hus. Aja sembrono to Kakang Bratalaras. Nek ngucap kuwi nganggo tatanan ora waton ngucap. Lho niki arep luwih enom tinimbang sampeyan ning pikirane malah tuwa niki. Niki pripun, Den? Terus perkarane nek kowe mung ora iso ngaturke Bapa Werkudara ning Ngastina to? Iya. Lah ming gawe Werkudara iki gampang. Gawe Werkudara ki pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Joko ming siji, mbok ya 10. Sirahku kaya ora penak ya, Truk. Aku ya rada mules e. Aku tak golek pindah nggon. Kae do ngerti kae pisan. Petro, Nun. Kowe tak dandani ya, matek. Yes. Aku kok ya ora lunga to ya mau. Kowe lunga tak ajar kowe. Maju rene. Ya, nggih. Pripun? Ampun muni sik lho, niki lagi dodum-duman berkat lho. Iya, iya. Lagi dodum-duman sampean dok-dok ngono wis ana sing wutah tenan. Ana sing ra sida mangan mestine ngonten. Kowe tak dadekke Bapa Jodipati. Oh. Sik, mengke nek konangan Ndara Werkudara sing asli kula diajar
Amang-amang nyawa lho, Tru. Nek konangan Werkudara tenan, sudet kuku kacamata. Wah, iso riben mripatmu. Riben dengkulmu ki ora. Gelem ora? Nggih. Ning waton sampean melindungi kula lho. Lho, aku mesti ngayomi karo kowe. Nek Ndara Werkudara prisa, kula dadi Werkudara, mengko nek digapak-gapake kowe kandha aku. Engko aku sing ngadepi Bapak Werkudara. Terus carane priye? Ngampet ambegan. Tak cipta dadi Werkudara Petro. Oh nggih. Dan persis terus asli mirip tenane ya kowe nyawamu ming sedhela konangan Werkudara. Wah sapa madani karo aku. Bagonge mbok tekleke dicopot mung anjene tok tak-tok ora. Nggo seni-seni karang karo kei baturake nek disaruke mak klip pun dadi wis areng ngaca piye to? Rasa wis delok entanganmu ya nganggo kuku. Weh la edan. Elok tenan. Loh, andang go goleki upil. Ora mumpung dawa e. Kowe ora linggo ngisor lu nggo dhuwur. Oh nggih. Ngeten. Iya. Malang kerik. Nah, ngono kuwi persis. Tangane tumpangke mburi. Nah. Terus ya, engko ndak ketara tak coba. Aku tak matur karo Bapak Werkudara. Bapak Werkudara? Wah. Yo lah kurang gede. Piye? Kurang gede. Wah. Anu kalau menjinge didonke. Donke matamu ora. Mudar piye ora? Tak jodhok dadamu men suarane gede ya. Iya. Ora usah ngono kuwi. Nyuwara. Wah, aduh. Kleru lan dedeg niku. Kurang nggon weteng kok ya. Wes saiki nyuwara. Wah, kurang gede sithik. Wah. Kurang gede sithik engkas. Wah, nah iki kok kaya ngebas ki sepuyere dikendokke ya kok. Sepuyer ora. Arep tak kendokke. Bapak Werkudara. Wah. Wis sanggene anakku apa? Bapak Werkudara? Iya. Brata laras arep rabi. Alhamdulillah. Ning syaraté Bapak Werkudara kudu tekan negara Ngawangga. Iya. Sago ya? Sago. Dadi pepanggil temanten saka Madukara. Sago. Mengko temanten putri dikerik nganggo kuku Pancanaka. Wow. Dikerik. Iya. Yo sago. Nggon apa? Nggon sinom. Wah, tak kira. Ayo. Pikirane elek Werkudara. Guajul sisan kowe. Bagong. Aku bendaramu. Pret. Wah, aja kaya ngono. As. Liyane ora ngerti kena, aku ngerti sapa sejatine kowe, kandhake asline kowe. Bagong. Aja Bagong aja tok kandhake iku ndak malah Kakang Bratalaras Rasida rabi. Oh nggih. Ya sing wigati ayo. Kowe bareng karo Kakang Bratalaras ngetutno laku ning Kakang Bratalaras. Ya, yo. Tekan Ngawangga. Engko nek tekan Ngawangga, kowe ya suarane kudu gedhe ngono kuwi. Iya. Ngono ya Bapak Werkudara? Iya. Ayo mangkat saiki. Monggo Bapak kula dherekaken. Ayo. Brata Kusuman. Brata Laras ayo bareng karo Pakde Mule Cah Bagus.
Bang Bangaruno tinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer kene dongane engkong lir wuwu sing pine panca Pawetoking ayam luna merak manguwuking pagagan Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Wiladala. Iki ora manglik ra. Kadangku Dimas Werkudara. Karno kakangku iya padha rarja sak pratamu Dimas. Lir ing sambikala tansah pinayungan kawidanten. Iya aku ngaturke simbah katur ngersaning Karna kakangku. tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem tak remet-remet. Ora guyon. Aku ngira iso omong gedhe. Nek kunangan karepmu lho. Iki Brata Laras. Ngene nggih, Us. Kudu kowe. Brata Laras kasinggihan Wa Prabu Wiladala Jagat Dewa Bathara. Karnawati
wonten paring dawuh. Apa ingin dadi pepinginanmu mus kelakon. Nyatane dudu manten saka negara Gustina ingkang bisa ngaturake kadangku Jodipati ing kagungan kuku Pancanaka. Ning Bratalaras ing bisa ngaturake ngrawuhake kadangku ing Jodipati. Rak ya ngono to Werkudara? Iya pancen bener kaya mengko. Dimas gandeng Siadi ingkang wis minangka dadi sasran temanten saka negara utawa Kasatyan Madukara. Mula pun Kakang ora bakal mblenjani, anakku ya ora bakal mblenjani kelawan apa sing wis diucapake. Iya. Mula wektu dina iki ya mung Bratalaras ingkang keduga lan bisa mengko garwa anak majaku Karnawati Werkudara. Wah. Iya. Karena kakangku, aku nedha sakonco. Nedha nrimo marang Karna kakangku. Werkudara pancen ulah suaramu kaya ngono kuwi. Wah, lagi watuk. Ora ngono to. Iya, pancen lho aku tilek. Iya Dimas iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wis saiki ngene. Gandeng Bratalaras kang bisa ngaturake sarta ngrawuhake kadangku Jodipati. Bratalaras anakku wis ana ing purbawasisaning Bratalaras. Mbakyumu Karnawati wengkunen minangka garwa. Werkudara, Piye? ayo semene ning sajroning negara nyawa nggo dhisik Dimas. Wah, iya kestake dawuh. Lesmana, nggih kula ingkang sowan calon manten lanang wa. Iya. Bapak Durna. Oh nggih iki lho kok sik. Iki malah aku kok bingung iki ra Werkudara to. Wah, iya. Karna kakangku. Aku sing ombyong manten saka Ngastina. Oh sik to, kowe aja beda pun Kakang. Bebeda piye? Iki mau Bratalaras ya lagi wae sowan. Mongko Siadi dadi pangombyong manten saka Madukara. Lah kok saiki malah pindah ngombyong manten saka Ngastina kuwi arep gawe bingungipun Kakang. Wah, aku lagi iki tekan kene. Kowe aja selak. Kowe mau kandha nek watuk pilek. Suaramu ora kaya ngono kuwi, ya gedhe ning sajae kaya lagi watuk. Mula pun Kakang percaya. Lah lho, wis nang mburi kono. Wah, eneng sing padha rupa. Ora pripun. Semene, ya semene. Kowe ngetarani ya, Tru. Mangan ya nekat wae kowe. Gabres kuwi wis ben oleh banget aku kok ora. Werkudara kok temel-temel. Kancane di plastik kok kono dipangan nganggon. Mangane ku tekan omah jaluki anakku. Aku ora itu mami wae. Kowe dadi Werkudara kok gragase Raja Majapahit. Kowe konangan sing asli cilaka kowe yakin. Modar tenan kowe ya pokoke anggere dhewe ndedonga aja nganti konangan sing asli. Nanti konangan sing asli kuwi kombo karo aku, ha? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku tak nang masjid ngopo? Ngumumke berita lelayu. Sapa sing arep marah? Kowe iki nolea to, Ker? Ora. Wah, iblis. Wah,
Wah, kepuk watu ndasmu. Ngopo kowe? Rene. Petro Rene. Wah, Rene. Wah, udat mutar. Tanggung jawab. Niku wong nesu niku. Kosek to. Kosek apa? Bayi ngertimu apa? Lho, kosek. Kowe aja ngonekke aku bayi lho. Lenggase. Ayo to, satoto dhisik. Wah, Petro Rene. Wah. Aduh. Piye, Truk? Nesu tenan kaya watu gede banget didak iso ambyar. Aku mbayangke ndasku iso semalang-malang tenan. Ya tak terkirane wae kok ajar lho. Menyerang wae lho, menyerang dengkulmu ora. Ora kok terus areng lalu nang dalan barang menyerang wae. Wah, kae menungsane. Sik to kose digenahke sik. Sing ngakon iki sing dandani kula niki kula mboten dandan dhewe. Iya, pancen sing dandani Petro aku. Kowe bayi senengane mirang-mirangi wong tuwa. Kowe wong tuwa sing ora ngerti karo kahananing sedulur. Brotolaras ki sapa? Kakang Brotolaras kuwi putrane Bapak Janaka. Kuwi anakmu dhewe to? Ya ora. Anakmu dhewe to? Yen kowe ora seneng karo wong tuane nggone ora aruh-aruh karo sing sepuh, ya aja tok katutke dosane anake. Brotolaras ora ngerti apa-apa perkara Bapak Janaka kuwi ora atur-atur karo Siwa Puntadewa, Bapak Werkudara lan liya-liyane. Kuwi perkaraning Bapak Janaka, ning aja mbok katutke kahanane Brotolaras. Kae anake dudu Janaka. Wah, ora wae iki dipetung tenan. Ayo. Saiki ngene wae. Yen Bapak Werkudara ora trima, aku ndandani Petruk nganti Brotolaras kelakon dhawuh karo Karnawati, aja ora trima karo Petruk, ning ora trima karo Wisanggeni. Aku patenono. Wis no. Aku patenono, aku idaken. Aku tibanono pusakamu Pancanaka men modar ning kene. Men kowe lega, men kowe marem. Men kowe seneng atimu Bapak Werkudara. Gimana kok diem gimana? Pripun? Sampeyan niku ya salah kok ya. Nggih bener ngendikane Ndara Wisanggeni, nek ora seneng karo Ndara Janaka le duwe sifat ora atur-atur karo sing sepuh, ya Ndara Janaka tok sing disalahke. Ngono lho, ora Ndara Brotolaras barang melu kesempyoke ngaradan. Wis ge wis, aja Petruk. Petruk aja tok pateni, Petruk ora salah, aku sing salah. Patenono. Patenono. Ning nek mati Wisanggeni, Pandhawa dadi congkrak geger, iki dudu perkaraku. Iki rampung ana dhewe. Mergo kabeh mau sampean menggugu karepe dhewe. Golek salahe Bapak Janaka, mergo sampean wedi karo gurumu sing jeneng Begawan Durna mau. Tumuli sing tak lumputke Bapak Janaka, kowe ngombyong manten saka Ngastina. Aku tak takon, sampean dipunjung apa ta karo Kurawa? Dipunjung apa karo Kurawa? Tak takon aku. Ayo wangsulan. asu. Jar. Kowe ngapa truk kurkupan tampah meneng wae. Malah omong.
Ayo ben aku mau watu didak dikira ndasku. Prolno. Wis ngono wae. Nek sampeyan ora trima karo aku. Nek sampeyan trima syukur tegese Bapak Werkudara isih eling Purwoduksina. Ana nyawiji karo Bapak Janaka ngestrenana karo Bratalaras karo Karnawati. Bayi cangkeme. Lho, aja ngono wong aku ya dasare bener kok. Ngapa Petruk nginceng kula wae. Mripat iki mandeng terus. Rekoso ngene. Ora sawedi. Juar. Werkudara iki ya metu pawon barang ki ya ngapa to. Ngarep ngancam Petruk kok nganti dilewati metu liwate nggone wong rewang barang. Iya. Iya. Petruk tak ajar. Isih urip duruki. Apa ora? Apa? Dunggahke. Iki dunggahke. Senengane ora. Us. Ayo. Petruk aku ora iso mlumpat. Tiba meneh awake iso. Senengane ora. Yo iki, gentar iki. Us. Yo, kene. Kono wae, Pak. Petruk iki karo wong tuwa. Nyapa, mancak silahku, Pak. Yo. Mer. Aku piye? Halo. Engko rak tekan jam 4 ning ngono kae, Pak. Yo, kene ora. Putu Prembanturna. Oh iya putuku Ger Karnawati. Aku sing teka. Menapa badhe ngruda peksa kaliyan kula supados dhaup kaliyan Raden Lesmana? Ora. Pancen tak delok kowe iki dudu pesthi jodhone Lesmana. Ning ngene ya putuku Cahayu. Kowe jawab karo Bratalaras kuwi seneng atimu, bungah rasamu, heeh. Inggih. Ya mampir tungen dhisik. Apa kira-kira uripmu kuwi bakal mulya? Kowe ngerti pancen Bratalaras ki anake Janaka. Ning kowe ora ngerti to sapa mbokne Bratalaras? Kuwi si Larasati iki anake Demang Sagopa tegese Bratalaras kan nyadan anak satriya ning kae iki duwe darah putra Demang tegese kae ora bakal kenggonan mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Coba tak pikirin. Wong wadon iki sing digoleki apa? Wong wadon iki sing digoleki wong lanang sing iso nyukupi marang kebutuhan lahir lan batine. Kebutuhane batin cukup nanging kowe butuh apa-apa, Bratalaras ora bakal iso nukokke apa-apa karo kowe. Ora bakal iso menehi apa-apa karo kowe. Apa kuwi bakal uripmu seneng selawase urip apa uripmu bakal
rumangsa mulya selawase urip Karnawati petungen. Kae bagus. Brotolaras ki bagus. Ning apa kowe iki arep mangan baguse Brotolaras? Nek menehi apa-apa karo kowe ora bakal iso kelakon. Gunjang gansing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe kandrung ora nyaket lawan pun Kakang Yayi Karnawati wiwit dina iki ora usah caket-caketan kelawan aku. Kena apa ucapmu kaya mengkono? Ya mergo aku wis krasa yen to kowe ora bakal bisa muktekake uripku. Wong wadon ngendi sing ora kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Ya bener kowe anak satriya nanging ibumu mung turas demang. Tegese kowe sawijining satriya ora bakal kuat kedunungan derajat pangkat. Yen kowe ora duwe dunung derajat pangkat, banjur nganggo apa kowe bakal iso muktekke uripe Karnawati Brotolaras? Sing tak jangka jebul kleru, sing tak gayuh jebul kleru. Aku moh dipek wong lanang sing mung turas demang sing tak gayuh ya kuwi Nalendra mudhing kebek Gandrana picis bondo donya ora kurang Brotolaras. Kakang Bu, tembung landhep ngungkuli bojro lungit kaya rinajak sigar dadi swalang-walang atine Brotolaras. Jebul petungamu tresna kuwi nganggo bondo ora nganggo ati. Kakang Bu, ayo neng kene padha dibuktekake antaraning ati lan bondo mau menang endi. Yen Kakang Bu isih ngawula marang bondo donya lan ora iso nampa Brotolaras, bakal tak buktekke tresnane Brotolaras nganti tekan sakpatiku Kakang Mbok Karnawati. Tiwangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani apa iki Kang Mbah nangis meneh iki ketoke nangis tenanan iki ra nganti ra nyuwara ngono kuwi. Enten apa, Ndara? Enten apa, Gus? Mitra. Nadyan wis rabi. Wis kelakon palakrama kelawan Kakang Mbok Karnawati. Dina iki Kakang Mbok Karnawati ngundat-undat kelawan aku yen to aku ki ming turas demang. Ora bakal iso nyukupi bondo donya sing dibutuhake dening Kakang Mbok Karnawati. Dheweke kepengin diwengku Nalendra Petra. Ana wong kaya ngono ya. Apa meneh Petra? Ndara Karnawati niku protes emoh dipek kali Ndara Brotolaras. Njaluke dipek ratu muda sing sugih. Lho, Karnawati muni ngono, Kakang Brotolaras. Iya wis anggene. Aku kudu piye? Kowe nek isih karo aku apa-apa kasembadan. Karnawati kepengin dipek Nalendra muda. Kowe pengen dadi ratu apa? Nek pengen dadi ratu nembung karo aku. Wis anggene aku dadekno ratu. Wis anggene aku dadekno ratu. Tak sembadani Kakang Brotolaras. Kula patih, Den. Gus. Ora sudi ora. Lho dilo. Mah. Wau Ndara Werkudara kula sing dadi sakniki kula dadekke pati niki. Ora. Wis cukup kowe pentas wis rampung.
Wis kono bali yo, amplope ning dhuwur meja kae. Oh nggih. Wis, Gong. Aku urung nembung. Carane piye? Wis nang kene wae ora usah tekan ngendi-endi kowe dadi ratu monggo. Wah. Sapa iki? Nalindra ing pagralun Prabu Lembuwana. Nalindra yaksa Prabu Lembuwana. Ya. Ngopo tekan kene? Goleki Prabu Karna. Sebabe mateni wong tuaku Prabu Karna Mandra aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Kowe aja ngrasani bapakku lho. Kok bapakmu piye? Prabu Karna kuwi wong tuaku, anake Prabu Karna aranku Wisanggeni. Kowe Wisanggeni ya. Ora usah ngrasani kalau sedane wong tuaku ya. Anake lanang wae Singkirna. Wah. Glak-glak limpamu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat saka aku tak sepatani lempoh. Otot bebayumu ora duwe kekuatan. Aduh mati aku. Wah! Aduh. Awak ora iso diobahke. Selawase urip ngono kuwi kowe. Aduh mati aku Raden. Kowe pengen mari apa ora? Ya pengen. Nek kowe pengen mari sandhangamu ratu wenehno adikku iki atau kakangku iki. Negaramu ben dipek kakangku iki. Waduh. Piye kuwi? Nek ora gelem ben goleke tikus wirok. Terus di ben ngerong ning silite. Kok cangkemmu iki elek tenan, Bang. Ora wis samene kok ora apa-apa. Iki disetreming. Wis anggene kok ngerti setreming. Wah, wis anggene modern ora. Entuk apa ora? Ya, entuk. Kalau Kakang sandangane agemen kowe dadi ratu. Wah, baguse. Wis anggene aku ngaturke panuwun. Ya tiba padha-padha aku mung sadherma mbantu karo kakangku. Nganggo jejuluk Prabu Brontakesuma. Ya. Ngramana ning negara Ngawangga. Prabu Karna tok telukake kowe entuk triman putri Karnawati. Wis mangsa bara. Ya, njaluk pangestu ya. Iya, Kakang Bratalaras. Sapa iki? Nalindra Ngawangga Prabu Karna. Ana nom-noman ratu muda ngamuk. Sirmu piye? Njaluk Karnawati. Ayo, langkaana. Kuandane bapakne Karnawati. Oh, lakon tinjung akhirat. Ayo, sambato. Telung kedheping netra tak ringkes Ratu Ngawangga. Ayo piye? Iya. Prabu Brontakesuma aku teluk Karnawati dadi kukupanmu. Wah, rak ngono ora mau dadak ngopo. Tanpa pepindhan dene sak mangke kula sampun winengku dening Nalindra muda Prabu Brontakesuma. Ya aku ya seneng mergo aku entuk bojo ingkang banget Sulistya ing warna. Inggih sinuwun.
saka seneng-senengku kelawan Karnawati sing wis dadi garwaning Prabu Brontakusuma. Apa kira-kira kowe sago nampa peparingku marang kowe? Peparing paduka menapa? Nyo, Tamanana. Niat paduka menapa teka wujudipun Brana Picis Mas Inten Berlian semanten kathahipun panjenengan sokaken wonten ngajengan kula ora mintok nggo cukup nyandang nanging perlu iki godhoken panganan yen perlu iki kukupen simpenen pitung turunan ora entek Karnawati ayumu ayu ning ayumu ngawula bandha donya. Ayumu pancen ora ana sing nandingi ning ayumu ngawula marang derajat pangkat. Kowe ngiwakake karo bojomu si Bratalaras nganti wonge minggat saka kene sing tok arah Ratu Muda sing sugih. Saiki kowe tak pek aku Ratu Muda sing sugih blegedhu brewu seprapat jagat bandaku. Apa kira-kira kowe kon guruki bandha donya ngono apa piye? Kon guruki bandha donya nganti sak matimu apa piye Karnawati? Nadyan namung mekaten pangendika paduka nanging persasat kadi sinambring gelap lepat manah kula ajur raja nadyan kados menapa kula menika tasih nggadahi jiwa kawanitanmu wis lumer wis entek wis ora ana sing eneng ya mung jiwa nggonmu ndilat karo bandha donya nganti kowe mentala ngunekke bojomu Bratalaras kowe mentala nguman-uman kelawan bojomu merga mripatmu blereng kelawan Brana Picis ayo iki bandha semene iki tutupno ning matamu kuwi Karnawati Kakang Bratalaras Kakang aku nyuwun pangapura Kakang aku luput wis malih paningalku Kakang Bratalaras sampeyan ngeneng endi aku nderek sampeyan aku moh didhaup karo Nalendra sugih iki Kakang Bratalaras Kakang Bratalaras aku nderek sampeyan gegaraning tresnaku amung ati ora wujud Brana Picis lan bandha donya Kakang aku dosa karo sampeyan Kakang Bratalaras Karnawati bojoku tarup genggeng panggung wis dipasang tendane nganggo plafon putih ketok nek Bratalaras dhaup karo Karnawati jaluk legane atiku Aman Werkudara kula ajeng dhaup kalih Karnawati man sampeyan wau sagung ngombyong manten saka negara Ngastina man
Werkudara piye, Ngger? Lah kok dadi kowe malik tinggal. Jarene sagung ngombyong manten kok negara Ngastina lah kok malah kowe saiki. Oh, sasek Kurawa ki piye? Kundur menyang Sukalima. Karsa madangi jagat tok mungo-mungo paneng sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Purwa Madyawusana sampun paripurna Ndara. Ya. Ndara Karnawati pun dhaup kalih Ndara Bratalaras. Tresna sejati mboten sagedipun pisaken mawi menapa kemawon. Ya. Mugi-mugi ngantos dumugi puputing yuswa tetep samisih sinian sesetami tresnanipun. Ya, Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jane ingkang ratsa brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih Ndara Werkudara. Ya, Semar.